Gilingane to. Ampun, ampun. Kuwi dinenggon ku kasmaran aneng parang marang rasa terus siang untuk bertamu tak bisa bikin hormatan atau lenggah kati maju menerima mana sinami kali pun kalau tak konco kustikan nada Yoga teluwe kaya gak kompak to, ngger. Apa kira-kira sajene kurang to? Nah iya. Yoga telu mbok ya sing kompak. Semangat kaya MC-ne iki lho. Oh, lagi ketemu. Berarti lagi kenal ya. Mula grogi. Beda karo player balap. MC-ne iki samso balapan terus. Balapan, heeh. Ya, tak lebake ya, Mas. Monggo diajeng. Kuwi dinenggon ku kasmaran aneng parang rasa Anjing matur sembah nuwun kunjuk diajeng Kartini sampun parang katur menggah kayuyun
lumantar swantenipun jan ibu-ibu ning suarane ya jek mantep ngalahke Pak Sulis. Oh nggih mangaten. Aja salajengipun kala badhe nimbali ingkang kalih aja menika diajeng lulu Anjasmara. Dek dilanjut jeng yo monggo yo. Kok es bablasan wae. Apa Pak De? Nggih. Saderengipun ngaturaken uluk salam riyin kula jupal tamu Nggih, saderengipun uluk salam rumiyin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sugeng siang, wabarakatuh. sugeng pepanggihan kalian kalau sak rombongan campur sari Mustika Nada. Didukung video syuting Tresno video syuting. Iki apa mau anune aku lali meneh. Sound system AMGS Sound System. Pimpinipun Mas Andri. Mas Andri. Nggih. Nyuwun Taman Sari Kang Mas.
orang ingin maragon kan Anjing matur sembahun kuyubanipun diajeng lulu asmara kan para mengatakan langgam Taman Sari. Taman Sari. Anjing salajengipun ingkang angka 3 diajeng pinkan monggo kasuwun jemeneng. Lewat pojok barang tamu kagum samping kehormatan.
sing kalbu ler nguyai segoro kanca bisa lulunge hatiku Sabtu pandito ratu mring sliramu dadya ing sisiku mugi Gusti nglelani Anjir ngaturaken sugeng rawuh kunjuk tamu sedanipun kakung sabdi kedhuwatan bilih pun minangka wakil saking Bapak Sukiman katuran lenggah kanthi sekeca ugi ngrahapi pawisu kebatan ingkang sampun bareng katur matur nuwun. Sesiguman kunjuk tamu sedanipun luwe becik paten nono timbang perpisahan marang Kang Sulistyo tak rewangi samutono marang kulawarga garwa lan peputra liwat kijane anismu kuwasa anglenga rasane atiku najan wis wasku aku isih mampu ngledeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuko hanyriku jiwa raga buka kurung kehormatan mamprung arumbo kadya pinjung urip ana kudu gedhe kowe tak tukoke omasa isine kowe
Masih bersama dengan Mustika Nada Getruk yang Indonesia. Pimpinan Bapak Setu bekerjasama dengan video syuting Tresno Video. Ae, ae. Iya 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 iya. Luwe becik patenono timbang perpisahan marang Kang Sulastyo tak rewangi samutono marang kulawarga karwolan putra. Kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuko anjrimpung kewaraga buka kurung kehormatan mamprung arupa katya pinjung. Pokoknya Mustika Nada jos. Yuk monggo dilajeng. Urip ana kudu gedhe kowe tak tokone pesan isine apa-apa wae senajan sedih demam pasti kasombat. Aja matar semuanya kujuk penipun Jajing Erika makatan sampun ngater mengkasih sedoman. Aja bebile para tamu undangan kakung sampun kehormatan awit pambiwara pambesan sampun katur ingkang badhe ngersakaken lelagon utawi request lagu badhe dono swanten kala sumanggaken sesarengan kala cakon Mustika Nada. Gek giliranmu Jajing Kartini yo mbok sebelah ngadeg. Jomur HP-nan wae. Karo Pak Setu karo Pak Sulis ki arep bayaran yo anggo. Sing akeh ya, Mas. Jagone joget. Ben kena engko tak nggo tuku susu. Susuku kuwi wis sepok, Mas. Apa lagune Jajeng? Kang ning ati Kang Mas. Apa mbok lagune mbok ki mbok? Kang ning ati, spesial buat yang di jauh sana. Oh, mekaten. Koyo nek spesial barang Pak Setu curiga aku Pak Setu. Ben Mas Sulis ki kok ben tambah cemburon. Nah iya. Tapi kan di streaming. Oh, gak iso toh. Lah. Apa ora mbok warai to, Mas? Apa tak bukake apa piye? Siap gini. Nek kon buka jan pokoknya siap nomor 1. Wong kok nyanyi kok malah curhat. Yo setengah nyanyi setengah curhat yo ora apa-apa to. Iya. Nah ngene iki kowe gak melek, Mas. Mas. Kowe mau gak melek nek di mah ini. Masih bersama dengan Mustika Nada, Getruknya Indonesia. Ayo,
Gayeng wong iki perdana kok ya semangat, heeh. Lah ya lah ngantek sing joget tau selu-selu. Muga-muga diparingi kelancaran. Amin. Mesti Kanada. Amin amin. Aja semelah bagus tresnaku kira bakal ayu ora bisa sumanding ana ing sisimu yo mesti kan ada hey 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 ya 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 penak tenan Mas. Campur sarimu jan elok. Bu Karti sampai kiyer-kiyer. Lah apa rumangsane iki pengen ndek bojo loro? Oh, aja ya Mas. Rumangsane pas itu wani wong ora. Aja loro nang telu. Ayo gak dintekke jenenge. Aja semelah wong bagus. Terus naga
Anje matur sembah nuwun ujugipun mbok sebelah. Pripun? Anje saderengipun nyuwun papunten kegandhengan kewedalipun sembahyang luhur. Bilih kalau sakanca badhe istirahat sawatawis samangke sabibipun sembahyang luhur bita lajengaken malih nuwun. Kok Mas? Gede longkas.